paneman utamane ana ing tapel wates Kasultanan Demak Bintoro kene. Wis kok akan jauh. Yen nganti ana apa-apa mesti aku. Seling ora? Ora. Oh, eling-eling piye? Yen ora kleru Nek wit turu kok eling-eling piye? mergo yen aku srawung tepung karo kowe. Yen ora kleru kira pepate ana ing Penarukan. Bener. Tunggul pati ya. Ya. Aku yo ora pangkling karo Jajal sapa aku? Senopati Agung Labring Demak Bintoro. Tumenggong Prabu Semi. Nah, bener. Isih jangkep panyawa. Oh iya. Lah kok iki nganti ngirit perangane prajurit. Arep temekong ngendi? Pancen ngirit prajurit saka Penarukan tumuju ing Demak Bintoro. Cetane aku arep gawe geger ing Kasultanan Demak Bintoro. Sik. Lah kok ndadekake teratapan atiku. Sawise kowe bloko arep geger ning Demak Bintoro, kira mesti ana sebab lan musabab. Ya mesti ana sebabe. Dur dasare apa? Kudune petanggap Kanjeng Dipati Tunggululung wis pirang-pirang pisoran sowan ing Demak Bintoro. Cetha iki ana perkarane. Lah mbok menawa ana karepotan dadi aku ya Ora perkara sing genah lan gamblang Kanjeng Dipati Tunggululung arep mancal pamorsa ing Kasultanan Demak Bintoro teges balela ing Demak Bintoro. Balela yo balela. Kira ana sebab lan musababe. Sebabe pengen balike kejayaan ing Majapahit. Arep balekake kajayane Majapahit. Ya, Tunggul Pati. piye? Kowe iki dudu tukang sulap, dudu penyihir. Lah kok arep balekake kajayaan Majapahit, mongko Majapahit ki serata dadi lemah. Ya, aku ngerti. Penarukan kae peparingane Kan Sinuwun Prabu Brawijaya. Dudu peparingan Demak Bintoro. Rasa kuwi aku nyungsun kekuatan prajurit ing Penarukan supaya gebuk perang ing Kasultanan Demak Bintoro. Gegayuhan sing ora tinemu ing nalang. Kowe gelem bali ning Penarukan apa ora? Kali wis jengkelan dadi Oh, patah lakon mat. bacot bakal mati sama tangan. Ojo sumbar, prajurit Demak Bintoro podo sareng tunjang musuh prajurit Karman. Ya prajurit. Ini Kesewa. Senajan
Senajan to prajurit ing Demak ora kuwowo ngakti marang kowe. Nang kowe durung kinaruan setan. Cangkeman. Wis. Senopati Agolakul Demak Bintoro Tumenggung Prabu Seminggu. Tumenggung Prabu Seminggu wis kapikut. Sampun. Yen kaya ngono becik tak sajake Apa warang susah panjenengan Yer tunggul wulung. Apa warang susah Arep kok kapake Prabu Semi. Prabu Semi menika gegedhuk agol-agol senopati saking Demak Bintoro. Marang dene piyambakipun sampun kapikut ing mengsah sampun kapikut kalian prajurit penarukan. Lila piyambakipun kula pejahi posir Aja kebranang atimu ngger. Prajurit Tunggul Pati. Oh ye. Iki mau do kok apake? Kepuki. Aja kepruwi. Lho, musuh. Aja. Nek dikepruki aja. Nek aja. Panasan kono. Mene yo ngger. Anak angger Tunggul Wulung. Jaluk urip aku. Jaluk urip. Prabu Semi iki musuh. Dheweke ngerti karingkian ana ing Demak. Yen mengko Prabu Semi kok pateni teges rampung perkarane ora. Cudal lampahan boten mangertosi Kuwi ora ya. Mergo Prabu Semi iki kalebu gula-guling Demak. Leres Prabu Semi aja kok pateni. Yen Prabu Semi kok pateni bakal cutel. Ora ngerti manggon ndi keringkiane Demak. Lah kersanipun kados pundi? lajeng kersanipun guwalang susah Prabu Semi hukum yen rina diploro dipepe dipakani dedak yen bengi dikok alang-alang ben cokoti nyamuk supaya gelem ngaku keringkian Demak yen boten ngaken wapruki sak aduh jaluk urip salajengipun kula kedah tumindak kados pundi Prabu Semi lebokke pakunjaran anak angger prajurit sareng Bapak Guru Walang Sungsang anak Dipati Tunggul Wulung inggih kula sawetara bali ing penarukan aku tak ngawat-ngawati muridku oleh mejab oh kados mekaten sawetawis sewang-sewangan Kaya ngono. selamat kinani iya ger